Perhatian, perhatian. Bagi penonton yang sudah berada di dalam bioskop, mohon tidak keluar, kecuali ke toilet, karena film segera dimulai. So sweet, sweet. Bu, aku takon ah. Takon apa? Jere corona iki duwe entuk bantuan aku gak entuk dhewe. Engko bojomu kono mahku, engko mung dhewe karo Pak RT. Iya. Penak iso di RT ya niki, lumah arek ngopang ngopi. Bengkok yo, bapak Dewi ngalah sombong. Bun, Pak, Pak RT, mau tak dari di desa? Mau dari desa? Yo, Kartono. Rene nek gene apa? Rene buta tok nggo gula, bubuk ora memang. Rene lho. Kuwi diben dadi RT mergo aku. Nek saiki nek ndum-nduman aku ora tau mbuwi. Karepmu piye? Jan-jane sing mbok omong ki apa? Ndum-nduman apa? Produk. Omonganmu kok wong-wong ae. Ngene lho. Aku mau ngomong dikado di bojoku. Jenenge dikonone bojo om. Aku ki ora entuk bantuan. Jute wowo entuk bantuan. Pacoten piye? Lho, kowe ora entuk. Sik-sik nek kowe gak dikono data-datane kowe isi. Isi. Iki diawano garap. Ngopane ndi? Yo. Sik di. Yo iku ana. Iki nama lengkape terus kabeh. Yo. Da alamate? Yo. Agamane? Yo. Takok terus ae. Lah iki jenis kelamine yo ditulis? Enggak, digambar. Ngono. Sik tak deloke. Wo, Kartono Sudron.
yang ini ki lo sentak mangkeli. Konco-konco wis do rapi, aku ngene iki sepi, gak enak sing ngancani. Berkonditro, rene jae, wis saiki ra tau ngumpul-ngumpul. Kowe saiki jane nang ndi? Apa wis lali karo aku? Sing marai aku wis ditanggungan bojo. Mungkin dang bojo-bojo ngono lho. Jimatnya aja tinggal talang banyu ta. Wah ngenyak iki. Mungkin aku diwara-warai ya. Ini anu. Saya kaya dimumpah Pak RT, diwara Pak RT. Bojone payu nih bo. Masuk. Iya. Negali Pak RT gak gelem. Tapi ojo pengen duwe bojo kok Pak RT lho. Ayu na ayu, tapi goblok woy. Iya pe, masa goblok? Iya, mereka goblok gak mungkin gelem sampe Pak RT. Ya wes, ayo mangkat deh. Udah. Gak wani, batur ya? Iya wes, ayo. Ayo. Duh, lewane rete saiki ndek tukang jugo lawang. Wong nomah ora? Yang mana omah? Yang mlebu. Ini. Waduh, atau sikep itu. Pak. Iki lho lawange RT ora kena dilebi jeret koyo omongane. Enak ganti le, lek men dak kena. Kartono karo Komeng. Enak apa neh no? Malah go wong meh, cek kurang sembakone. Iki lho batorku. Apa jaluk warah berdeluk bojo. Hei, aku mau. Iya, Pak RT, aku warah ya. Intine kuwi kowe kudu petel, iso macul, ngarit. Ilmu ngarit amang balik ping 5. Lah aku apa itu? Lho iya, sip. Delok abu ototku. Aku bus apa yang sopan saya kata? Lah aku malah yang sopan satu sama. Apa cengo? Ceket. Kau. Siji. Nol. Nol. Woi kok dia apa? Saya mau pergi. Bojomu sama aku. Last dan. Wait.